wedan kabeh. Wedan. Lha iki. Perkataan Sutrisno berikan telah putri Pinongko hati coring angkong kepungkasan metalipun tarik rampok singo bareng saking Wahyu Putra Dewala Pramila. Kalau saya konceng ngaturkan dan sugeng dalu sugeng emir sani ngantos purna ningat di coro panggilan nuwun nuwun. Iya, apakah bayi tabung sudah naik? Oke. Pinongko lak bem tong bemali. Tarik bung. Wahyu Putra. Wahyu Putra Dewala. Oh. Thank you.
Dereng bakang dipun lebet Daruneng wono Jumut dari samping gerumbul Mijiling nasang nogoro jemrabu singo berong Prabanyo Prabu Singo Barong Pasar Prabu Singo Berong Sembah Bekti Pangapura Sembah Bekti Kawula Kuncuk Pikula Wow Guseleng iblis ajaranat Prabu Singo Barong tengah gelak oneng kagewangan Suruh Dewi Sinep Bato Dandang Mangure Prabu Singo Barong ora bakal mundur Prabu Singo Barong ora bakal mundur Wani ngadep Prabu Singo Barong wis atos belung wis kandel kulit marat Wow mah nyidep trembelo Semut ireng anak anak sapi kabar
Hongkang nyabrang kali Bengawan. Yang juga jarak songute Timon buku kurana walu Surabaya kekerake pati ono wong oyak macan wow den wadai kumbu alun alun Kartasura gajah meta dinten purun denahan tepi pati ning jinegara aya Rukun Islam yang lima puniki ketindakno pareng pro sasomo aja nganti ditinggalke rukun Islam punika sahedati kangongko siji kapindo sholat kene kangke telu poso ing wulan Ramadan papat sekat limo ibadah haji rukun Islam sempurna ngelamu iku aku
sila wanggas tegesing kasnyanto sandi Satya Putya Pangagese Berangkara Polak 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 Wahyu Putra Dewala Jos Kebakaran WPD lagi Jos Ayong Uno Oh,
Thank you.
dek piye nate ngendika yen asli setia ungkasane amung damel cuma katresnan kang tulus suci rambak jaga malah diplejan sumpah janji nganti mati nanging saiki kowe wis lali sliramu pamit tugas ngayahi nyopo sok kapan anggonmu bali rapal aku petang dedeg rasa ning atiku bareng tong krungu kabarmu kudung sinipun paripurna pasukatan sakti kawasa kanca wahyu putra dewa mulfilahi mugi saged arah sepeng
sampining saya kipang nipuring manah katur kabeh bisa wonten ing ngarsa panjenengan sami maca Quran sak manane mungkin ngaturaken matur sembah nuwun kang tampa pindah jumatan para sedherek sedulur sedaya kang sampun rawuh para lakonono kawula kibadi nyuwun pamit kang saleh pamilih kawula sakonco gadahi luput wonten tindak pabrik kang kirang menuju krono kawula minangka sesulih betah luwi sami kaping lima salam budaya salam limansa salam pasturan engkang suwe Wahyu Putra Dewala salam sawijine assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anglakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bilahi sholatan bidawami mulbilahi tombo ati iku limo sakwaranane ngaji Quran angen-angen sakmanane pengpinune nono ping telune wong kang saleh kumpulana ping papate weteng kudu betah luwe ping limone dikerungi engkang suwe sok kabeh sapa bisa anglakoni mugi mugi Gusti Allah ijabahi sampun. Sapa biyen sing miwiti nyebar wijine katresnan uga sapa sing jelari dateki ati kasmaran wanci
saraya tayong ulon ati kusoya sumalang tapi sandeng dawa ngayu ilang soko ngarep netra rasane kok ya kaya ngene ati loro ora ono lerene sliramu tansah ngremuk ati ora nyono kowe teka ingat janji apa pancen wis nasibku narimo lalakon iki amung donga kang tak kanthi muga mulya tembe buri sapa biyen sing miwiti nyebar wijine katresnan uga sapa sing njalari ndadekke ati kasmaran manci saraya daya ngulon ati kusaya sumelang tapi sandeng dawa ngayu ilang soko ngarep netra rasane kok ya kaya ngene ati loro ora ono lerene sliramu tansah ngremuk ati ora dono kowe tega ing janji apa pancen wis nasibku narimo lalakon iki amung donga kang tak kanthi muga mulya tembe mburi. Oke. Thank you.
Pranyoto kowe tega mongkasi nalika isih nuwuhke tresno nangis sedina ping sewu tumetes sing elu ora bakal ngedem panas atiku janjimu ora nganti sasasi yen lungamu besok bakal bali wayah jam siji bengi siramu ucap janji ora nganti sesasi bakal bali laila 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 nganti dunung ngerasa walasmu laila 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 ati ku repok pikir seliramu moga isih ono tanda katresnanmu ora bakal lila nunggu tekamu niki sampun mari para mas datang saking serombongan Wahyu Putra Dewala mungkin sakit pinangi malih ing sarwedal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan bersama Wahyu Putra Dewala. Terima kasih. Salam budaya.